Wal ijabatu utawi apa ngijabai ya gambangane menghadiri menyetujui ngoten. Wal ijabatu utawi nekani wis ngono. Wal ijabatu utawi nekani maksudnya nekani undangan. Wal ijabatu utawi nekani undangan ilaiha maring walimah ay walimatil ursi tegese walimatul ursi wajibatun iku wajib ay fardu ainin tegese fardu ain fil asohi ing dalem kaul kang luwe soheh. Jadi hukumnya nek sampean diundang walimatul ursi niki hukum asale adalah fardu ain. Bancaan sing sebab akad utawa sebab ijtima. Walau qoblat dukhuli senajan ing dalem sadurunge dukhul. Meskipun ngantene gorong tahu dukhul, tapi wis tahu akad, iki sampean wajib nekani. Wa in khalafa lan lamun dadi beda utawa wa in khalafa lan lamun dadi beda apa lau qoblat dukhul al afdola ingkang luweh utama bisyarti ang takuna kelawan syarat yen to ono al walimatu apa walimah ba'dal akdi iku ing dalem sakwuse akad. Jadi meskipun ngantene durung dukhul iki tetap wajib teko. Meskipun sak durunge dukhul iku ogak sing luweh utama. Jadi kan luweh utamane walimah itu setelah dukhul. Berarti nek durung dukhul iku nulayani sing luweh utama. Iku tetap wajib bisyarti ang takunal walimatu badal akdi. Tetap wajib nek kapan bancaane iku sakwuse akad. Fa idza fu'ilat mongko ing dalem tatkalane den lakoni apa walimah ba'dal akdi ing dalem sakwuse akad because di walimatil akdi kelawan nejo walimatil akdi wa walimatid dukhuli lan walimatid dukhul ma'an hale bareng hasola mungko hasil apa walima nek walimae mau walimatul ursi diniati atau dengan tujuan bancaan sebab akad atau banca dan bancaan sebab dukhul secara bersamaan itu gak popo. Jadi bancai pisan diniati bancaan akad embek bancaan dukhul iku gak popo. Walimatul ursine sah. Sing diundang wajib teko. Iku hukum asale. Beda lagi nek ada alasan-alasan lain. Misale sampean gak duwe-duwe. Terus marono sampian iki malah rendah seumpama ora ngamplopi misalnya ngeten iki sampian ogak popo gak nekani walimah mergae misalnya ada titen meriku nek nekani walimah iku kudung kei duwe agak terus ngeten iku sampian boten wajib nekani walimah.
Dek. Wayu sanulan dan sunataken lahu kedue man ayak sida apa yento nejo sapa man bi ijabatihi kelawan nekani undangane man al iktida'a ing anut bi sunnatin nabi kelawan tindak lampai nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iqamatil wajibi lan njumenengaken kewajiban. Wa iqrami akhihi lan mulyaaken dulure man al mukmini kang iman. Wa ziyaratihi lan nopo nyambangi man liu liu sabu supaya diganjar sapa man ala dalika ing atase mengkon-kono bi ijabatihi wayakunu lan ana sapa man minal mutazawirina iku setengah saking pira-pira wong kang padha ziarah wal mutahabbina lan pira-pira wong kang padha seneng-senengan fillahi krana Allah. Jadi tuntunan kanggo sampeyan sing nekani walimah iku sampeyan disunatkan untuk bertujuan mengikuti Rasulullah, mengikuti apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi, yaitu mendatangi orang yang mengundang walimatul ursi. Jadi bertujuan untuk iktidak bisunatin Nabi. Terus sampean yo dituntun nek nekani walimah iku dengan tujuan menegakkan kewajiban dan juga memuliakan saudara sampean sing mukmin. Dan juga bertujuan napa mendatangi saudara sampean sing ngundang walimah supaya sampean diparingi ganjaran karo Gusti Allah. Wala yaqsudu lan aja nejo sapa man al akla ing mangan. Wa qadu asyahwati lan nuruti kepinginan. Wanah wadhalika lan sepadane mengkono-mengkono al-aqla wa qadu asyahwati fala yusabu mongko ora diganjar sapa man alaiha ing atase ijabah. Sampean ten mriki dipenging nek nekani walimah ojo niat nekani mangan, ojo niat nuruti kepinginan nafsu sampean. Dan beriki ngotan, dipengi ngotan.
disebutkan bahwasane nek sampean nekani walimah kok tujuane ku mangan utawa nuruti nafsu sahwate sampean, ten mriki sampean nggarai ora diganjar. Jadi ya niku wae tujuane nggih iktidak bisunnatin nabi, terus wa iqamatil wajibi wa ikrami akhihi almu'mini wa ziyaratihi. Jadi niate niru kanjeng nabi, negakno kewajiban, mulyakno dulur mukmin, ya nyambangi wong sing mukmin niku. Padahal hakikate walimah iki bancaan mangan-mangan, tapi sampean dipenging aja niat ndolek mangan. Ngoten. Ten mriki tuntunane ngoten nek sampean nekani walimah. Ni wala yajibu wallahu alam bisawab. Monggo diwaos. Nek sampean nekani walimah tujuane ndolek mangan, sampean yo oleh kenikmatan utawa keturutan mangane. Gitu. Akeh-akeh ngoten. Tapi kula nggih nate walimah mboten kebagian mangan nggih nate. Nek nekani sebab kepinginan misale ngantene jerene ganteng malah pengen teko, ya keturutan ketok nganten ganteng. Tapi ten mriki nggarai fala yusabu alaiha. Utawa napa? Artise suarane enak-enak misalnya ngoten. Ya keturutan ten donyone tapi nggarai ora tambahan ten akhirate. Sampai ten mawon ngapunten. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.